spesial majikan. Wis kerasa mati majikan namanya Ian. Wong lanang hancur atine nalika cinta dihianati, harapan tinggal lamunan, kisah cinta tinggal cerita. Putra Abi Seva, Mas Channel Wong Lautan, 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 Mas Channel, Mas Channel Wong Lautan, Mas Channel Wong Lautan, terima kasih. Cerita secara hati, banyu mata beli bisa milih. TSM Country Audio larane disimpen ning dada, lakoni sabar tumarima, dumelas tu emane wong lanang lara atine, dumelas tu emane wong lanang hancur atine. Wong lanang lara atine melaku ning tengah wengi, harapan mung tinggal lamunan, kisah cinta tinggal cerita. Putra Abi Seva, iya iya, namanya Ian majikan spesial Nam Teguh. Cerita secara hati, banyu mata beli bisa milih. Mama Dewi larane disimpen ning dada, lakoni sabar lara atine, dumelas tu emane wong lanang hancur atine. Mamai diri wong lanang hancur atine, mamai diri melaku ning
gerimis kang melu nangisi uripe nok Alia wis kerasa mati nok Alia nok Alia nok Alia nok Alia nok Alia nok Alia nok Alia